Oh, gila. Yo, kita nonton kene sih ya. Oke, siap. Nah, sama iki sawi men ditenteni atau kok Mas. Sak jamulan aku. Iki lho barake. Yo sabar to, Bos. Mancet iki mulai dalane. Iki enek brebek ini opo to, Bos jane? Alah, tanggoku lho tekson iki mau. Oh, alah. Kita bareng sama Cik mau wening ngene. Ya iya no, mending iki. Budol piro, Bos? Alah nak pasaran iki jek 19, Mas. Weh, lho mosok beda kok ngene. Budol samono nekek kuwi. Lah wis gelem ora? Tak gelem yo mulya kono. Weh, samono, Mas. Yo. Cek sik tak tes drive piye? Beh, yo jo to, Mas. Aku samar lho kok mlayu e. Alah, iki lho jaminane buluku. Oh, iki boleh sampean to? Yo. Ya wis, gak usah sampean jajal e. Bro, kene sih ya. Iki barangnya sik apik Mas iki, Mas. Mas, kene sik. Ngopi-ngopi kene sik. Sampeyan yo sak desa to Mas karo cah. Sak desa. Aku ora kenal carimu sapa. Lho, Dawi terus apa? Mbok ngaku aja lek. Aja kok pacakmu ngene to, Mas. Jaketku terus bar tak gedemo dingi. Duh, Dawi piye terusan iki? Yo mbah malah pecah tangga. Alah, dibuduki aku iki. Duh, piye iki, Mas? Arek-areknya aku. Loh. Orderan aku. Mas, piye iki? Motor kowe. Oh, Loh. Walah, piye iki? Duh. Mas, piye, Mas? urus ora dhewe. Bela motorku sitok-sitoke. Ora urus aku. Deh, Mas. Aduh, motorku. Iya, suwi Ram. Aman kok ora emang? Aman no, Bos. Yo wis, ayo gas. Ayo. Kene apa ya? Ayo.